Oh, lho. Atur ke apa ra duwe apa. Aku yo iso ra duwe apa-apa. Ora ngono sampeyan kok ngarani aku sih. Biasanya kakak pulang kok beda. Ora, tegese iki biasane kan jenengane nun sewu nek sehat, barang kan yo mesti langsung Aku ngatur. kok gendeng to Mas. Pak itu namanya sehat aku kok gendeng. Tegese iki fisiknya nek sehat. Sampeyan kok gak ngerti nek anu setengah rolas. Yo ngerti wis suwe. Setengah telu kurang seperempat muncul separuh. Ayo ngaturnya aku mbak Jenny. Channel iki Mas. Sing sak jiluman ngono nyemeng-nyemeng kok terus dibaca kayak adik-adik sinden iki sing hot-hot gitu. Hot iki lagune anggere. Jineman anu ditretekne ya. Jangan. Awal ini dia ini orang iso kok meneng ora iso gitu. Kowe iki tak tuwekne lho. Masa aku suwek. Tuwek. De Prae penak tenan ya. Prae iso nanti. Prai sapa? Prai sampean. Boten ketak kula niki ketleso ten pundi lali kula. Oh lah kuwi lagi Iki ning wonten bantuane sing gender niku ah. Kebul iki banggangan Mas. Dene sing gender ning kono. Nggih kula ngampil. Oh, nggih. Pak Dalan Gauli. Dalang misuwur niku. Misuwur. Misuwur gauli. Sapa-sapa digauli. Iya deh. Masa no? Ora ora. Gak percaya aku. Kula niku oleh niku wis tak padi kula. Tak perguruan. Biar sak perguruan, sak sanggar, aku seneng banget ya karo sing gender kuwi. Ayo Mbak Yu, ngaturne apa ngono? Sambel kemami yang jadi sambel kemami. Sambil kemami. Awane kok sumuh ya. Sumukmu iki aku kademen lho aku iki. Nggih, Mas Anto nyuwun ke racun. Dijenengan iki kok. Iki lagu tau piro ya? Iki tau viral lho. Dasar kau keong racun iku. Jembang kok. Tiga main jalanan apik Mas. Apa sok garapnya? Pembukaan gunungan apa ya? Si boh kayak gitu. Sineman ya Mas ya? Iya. Pelok Mas. Pelok. Dibalik pelok. Beton bro. Pelok biasa. Pelok biasa mawon. Pelok biasa damai Chandra Chandra. Mbak Condro. Niku Ustad ten SMA Pelok Muhammadiyah. biasa. Mulang agama. Nggih. Boten mulang agama sing materine anu medusi mayit iku lho. Lah niku coba ganti mayite. Tapi apik pelok barang loh Mas. Pripun? Apik pelok barang. Pelok barang bro, tunjukkan nek kowe iki iso molak-malik bro. Latih Mbak Deni. Anu urung jajal to kowe. Lesu Mas, saya lesu Mas. Lesu, lesu. Mesmo lho bro. Sarkoro. Sarkoro. Tenanan ini. Oh, sudah ora krungu aku. Sama sing ngomong kon jaipong niku. Mosok Sarkoro jaipong nih. Jaipong pegon. Apik lho, menawa iki ana kreasi beratan anyar Sarkoro iki. Jaipong iki. Untuk tak tantang. Kadung orang ngelipet kopi lho yo iki. Kopi. Sarkoro. Ya, oh, terus. Hey
nulis itu beda lah. Iya. Sing nulis sing bentuk ini lho. Kok kelihatan Oh, Mas Kiki Balowo. Akbar Balowo. Nah, ini beda lah. Sing ngendang beda lah. Sing ngendang. Nggih. Oh iya. Dene iki ya dalang. Nah. Jadi kamu? Oh, betul. Jadi kan mau kenal sama kafe gitu. Oh ya, aku butuh aja Mas. Friendly ya, friendly. Cewek friendly. Friendly sih nggak bisa saya dulu. Apa sih Enggak harus. aku belum tahu loh. Aku butuh no. Tak chatting. Aku bayar nih. Ayo dah. Jualan meneng kok. Nanti tak selani ngomong ya apa-apa kok. Lah sampean mau ngatur suwun ngene, Mas. Hah? Sampean mau Lah matur nuwun kan tengah-tengah apa oleh. oleh gak sih? Oh, matur nuwun iki mesti berangkat kan yo ora. Kok matur nuwun iso ora tandune. Kok oleh, Mas? Oleh. Ekonomi lho. Oleh tadi. Tandur nek apa marung lho. Andok. Tutu. Yo ae. Yo, sana. Bisa kan? Ben ngantuk Anda. Teruskan
aja.